Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Hadirin kiram, para alim, para ulama, para kiai, para tokoh agama ingkang keparenga saged kula sebat setunggal pokok setunggal. Sedaya takmir masjid, para tokoh masyarakat, khusus semata panjenenganipun Bapak Kiai Haji Sabar Imron nggih ingkang kepareng sampun nyepai sesarengan kalian para sanesipun, Ibu dan Bapak jamaah Masjid Al-Fatah. Leres nggih Pak nggih. Ingkang tansah kula hormati, kaula ngajak panjenengan sami monggo sesarengan syukur dumateng Allah nggih. Raosipun boten wonten malih ingkang kirang, kita niku gesang niku napa malih sing kirang. Sedaya kok raosipun sampun dipun paringaken dumateng Allah. Nggih. Kula niku nak bandingaken kalih jaman semanten niku urip sampe niku pun boten enten napa-napanipun. Nggih. Kula kinten sing boten dahar sedinten ping 3 pun boten enten. Sedaya sampun. Ajeng napa mawon saged, ngibadah saged, ajeng nyambut damel saged, ajeng sinau saged. Niki mboten ajeng terjadi kalau situasi ini pun mboten kados mekaten. Kula nyuwun izin estu nggih nek kula watuk janipun mboten Covid nggih niki. Kula wadalu ten Dieng atas enjing masalahipun mboten tilem. Mila ngimami ngira tek separo-separo. Niki mugi dados maklum nggih. Memang kados mekaten usumipun nggih. Mugi-mugi sedaya kita pikantuk hikmah sehat sedaya nggih. Kita bersyukur dumateng Allah, alhamdulillah nggih. Kita ningali dinten menika kita niku nggih kedah syukur nggih. Atasipun masjid kados mekaten saenipun nika kula kinten sing niati awal mboten khusuk mlebet mriki dados khusuk. Sing tasih rongeh penggalipun mlebet masjid nika dados istiqomah sedaya. Nggih, kula pengen umur-umur sing sampun 50 munggah ngenten niki kedahipun nggih lek ndang kemutan estunipun kita ini mboten dangu malih kontrakipun kinten-kinten nggih. Ajeng ngulari umur 90 sakniki mun dadi kangelan estu nggih. 58, 57, 59 niku pun menggih-menggih nggih. Atosipun ngeten iki garansine Allah niku nggih dereng jaminan ade nglewati umur swidak. Kula mboten nyuwun tapi rata-rata pengalaman ngoten niku. Mila ingkang sepindah kula ngajak syukur dumateng panjenengan sepindah. Kita niku pikantuk anugerah arupi kesehatan jasmani dan rohani. Estu nggih Pak nggih. Menawi keselius gede, menawi masuk angin segede niku barang biasa. Tapi secara umum kita niku sedaya niku sehat. Kanthi fisik ingkang sehat ngeten alhamdulillah kita gadah hajat napa saged kelampahan. Ajeng macul saged modalipun jasad sehat. Ajeng ibadah te masjid nek mboten sehat saged mboten saged. Nggih. Ajeng nyambut damel ajeng sekolah ajeng napa mawon nek mboten sehat mboten saged. Gadah wit pelem niku nek pun uwoh, nek tiyang mboten sehat ajeng metik niku nek tangane mboten sehat, nggih mboten saged metik. Nek panjenengan purun introspeksi ngeten ya Allah, kita nika mboten enten sing kirang. Sepindah malih kula matur. Hanya orang yang tidak bersyukur saja yang selalu merasa kurang. Kurang niku relatif Bapak, kantun sinten ingkangipun ngecake cukup niku wau. Nak kagem kula sepindah malih panjenengan kula niku kapetang tiyang kang bejo gesang wonten era menika senas kados mekaten hirup pikuk dunia menika. Tapi kapetang kula panjenengan nika dipun anugerah Gusti Allah nika hidup dalam suasana yang serba kondusif nggih, serba memungkinkan kita beraktivitas niku saged. Niku kerjanipun fisik. Anugerah Allah sanesipun napa Pak? Kita niku pikantuk rohani nggih sehat. Kita nembe kraos estu menawi kita niku Gusti Allah mendhet setunggal kenikmatan itu nabi kita nelongsone nabi ketinggal.
Nggih, rohani kita ini sepindah niku akal pikiran. Akal pikiran kita itu yang bisa membedakan salah dan benar niku kerjanipun akal. Niki bener niki salah, niku kerjanipun akal. Jubina Allah ngurangi sekedhik mohon akal kita, dibalik sekedhik itu jenengan senajan gagah gede dhuwur niku nak akale mboten patek sehat niku remeh wonten masyarakat. Nggih. Jenengan dipun remehaken sebab napa? Fisikipun sehat tapi akalipun mboten sehat. Alhamdulillah saged beda saya. Oh niki bener niki salah, ngoten nggih. Niku janipun akal. Nak tiyang pun mboten saged bedakaken niki bener niki salah. Niku kados napa edi niku. Nggih. Kaping kalih unsur rohani niku rak mboten namung akal. Enten hati nurani. Hati niku alhamdulillah kita ning sehat. Oh niki patut, niki mboten patut. Nggih, niki layak, niki mboten layak, niki saru mboten saru. Nggih. Niki menyakiti orang dan tidak niku kerjanipun hati nurani. Nak kita pun dicabut nikmate ati nika penggalih nika Pak. Ya Allah. Tiyang udo turun dalan niku dikira niku sae. Nak tiyang mboten gadah akal, mboten gadah nurani. Ngendikan sing nyakiti tiyang senes, damel rekosane tiyang senes niku nak tiyang mboten gadah nurani sehat, niku dianggap biasa. Orang berbuat maksiat, nggih, korupsi, nggih, manipulasi napa mawon niku dianggap niku barang legal. Padahal niku ngrugekke tiyang senes. Niku kerjanipun akal kalih nurani pun mboten sehat. Wonten malih naminipun kemauan, nggih. Menungso niku nek mboten gadah kemauan. Cita-citanipun kados napa? Masjid niku riyin mushola alit. Nggih, dipun rapataken. Sakniku dados masjid ingkang megah kados mekaten. Niku nak namung cita-cita tok mboten enten kemauan, mboten dados kados mekaten. Kula pengen dados seorang yang sukses besok, insinyur, orang kaya, orang terhormat. Tapi panjenengan tidak punya semangat kemauan untuk belajar, nggih, untuk ambil iktibar. Kita mungkin temu mboten. Mboten mungkin. Niku kerjanipun rohani yang dianugerahkan Allah dumateng kita sama. Alangkah nikmatnya ya Allah. Jasmani kula sehat. Rohani kula sehat. Alhamdulillah kula saged bentenaken niki barang bener, niki barang salah. Kula mendhet barang sing bener. Ya, doa kita maka Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Tapi wonten tiyang niku sing ngetos niki bener, niki salah. Ning kiyang mbae pun aja nglampahi bener niku berat. Kadang-kadang mboten purun, sengaja menabrak. Karena ada satu sisi yang nuraninya enggak jalan. Allah ora apa-apa lah, salah sithik. Nggih, melanggar sithik. Sing penting cukup ngoten nika dereng sempurna. Apalagi nek Allah nika ngersakaken jenengan delala peningale kirang setunggal. Nggih. Nek pun sepuh-sepuh nika mun kathah kekurangan-kekurangan menika. Mila jenengan ya Allah sampai usia segini kita ini masih termasuk orang-orang yang diberikan kesempatan. Ibadahipun saged lancar, nggih. Kita berusaha nanti bisa husnul khotimah. Usahanipun senajan boten kathah, hasilipun tapi cukup. Nggih. Tinimbang kita niku kathah boten cukup, kathah boten berkah, nggih pun sak wontenipun ingkang bahkan saged nguatke awak. Saged damel ibadah. Anak-anak anggenipun sekolah saged cekap. Mboten kathah hutang niku mun kula kinten pun nikmat ingkang luar biasa. Amun dikira tiyang gagah-gagah niku do mboten kathah hutang, niku kathah hutang. Mun jenengan istiqomah kados ngeten mawon. Nah, kula pesen ibu-ibu sedaya terutamipun nggih, sing dadosaken kirang niku kita kadang-kadang itu bandingaken tiyang senes. Nak jenengan kathah bandingaken tiyang senes apa malih sing rada dhuwur ngoten jenengan pun rekoso terus uripipun. Mun cukup dadi mboten cukup. Sebab patokane ini mboten patokan sing bener. Tapi nak patokanipun hidup sederhana ala Rasulullah, semua itu bisa baik. Inilah nikmat ingkang kula aturaken. Nggih, kula niki riyen ingkang kula aturaken sebab semua itu syukur itu berangkat dari mampu memahami nikmat dulu. Ya, nak bar menika kita saged bersyukur. Nggih. Ancaman Allah berat. Nggih. Memang orang kalau enggak bersyukur itu Pak, ya Allah. Ancaman Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa laqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi
lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Nyun sewu nak mangke teng klandunipun. Dados benjang ten akhirat nika urup-uripun neraka jahanam nika mboten kayu mboten liyane menungso kalih jin. Nak jin ngoten sing maksiat kathah, nek menungso niku sing kados pundi? Kiyambakipun diparingi mata hati nggih nurani yang sehat, tapi nurani niku mboten damel menggalih kekuasaanipun Allah mboten. Damel mengagungkan Allah mboten. Damel mensyukuri nikmat mboten. Justru kiyambakipun kufur nikmat. Kabeh mun dicekapi sedaya tidak dimanfaatkan. Niku nanti yang jadi orang yang menjadi bara api jahanam yang seperti ini juga. Walahum adhanun la yasma'una biha. Dia diberikan telinga dalam arti kemampuan untuk mengambil pelajaran dunia ini. Tiang itu pura-pura bodoh, dia nggak tahu, dia nggak mau melihat situasi. Di medsos kados mekaten nggih, Menteri Agama dihujat, kita tuh nggak mau melihat yang sebenarnya itu kayak apa. Ikut mengomentari, ikut menyalahkan, ikut seperti ini. Padahal kita nggak tahu. Ini sebenarnya bagi orang muslim nggak boleh, harus kita tabayun dulu. Maka dimanfaatkan estu mumpung jenengan panca indera ini komplit. Kalau kita tidak bisa seperti itu, maka Allah mengatakan ulaika kal an'am, kita semua ini seperti hewan, sama dengan hewan. Dikasih hati, akal, nurani, kemauan, sehat semuanya, tapi orangnya tuh nggak bisa tegak mendekatkan kebenaran. Mikon jenengan itu janipun ora beda kali. Ya kambing, ngoten nggih, ayam, ngoten kan niku lemah dan sangat hina nggih bagi kita sekalian, nggih. Mila sepeda malih, ini nikmat yang kita syukuri ini harus kita wujudkan dalam perilaku. Salajengipun para rawuh ingkang kula hormati. Dados kita ini sebagai manusia memang membawa risalah dua besar nggih. Manusia gesang niku mboten mungkin dahar, ken gadah bojo, ken gadah anak terus sedo niku mboten. Nak mau ngoten niku rugi ya dhewe. Ning Gusti Allah ndadosaken manungsa menika. Wiwit Nabi Adam nika estunipun kita dados seorang abid yang baik. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kita ini sebenarnya suruh beribadah. Mengabdi pada Allah, mengagungkan. Dari jiwa mengagungkan itu kemudian ngrembaka dados pribadi-pribadi muslim yang tangguh. Ibadah niku jangan dimaknai hanya sholat, zakat, puasa, haji mboten. Ibadah niku sedaya aktivitas manusia, sedaya mawon. Niku saged mengumpulkan mendulang pahala panjenengan. Di samping ada memang ya ibadah mahdhah itu ada sholat, zakat, tapi ibadah sosial kemasyarakatan hampir sedaya gerak-gerik manungsa niku sedaya kapetan ibadah. Mulai kados ngendika Nabi nggih, tiyang mesem mawon niku pun ibadah. Nggih, njenengan salam niku sampun ibadah. Niku modal mboten, Bu? Njenengan guyu niku kinten mesem niku modal mboten? Murah nggih ibadah niku? Nggih. Njenengan paring salam, njenengan mendoakan saudara kita, memberikan dorongan pada orang lain niku sedaya ibadah. Napa malah njenengan paring sedekah, infak. Memberikan kemudahan pada orang untuk bekerja, sedaya niku ibadah. Nah mangke wonten yaumil hisab kita dietang kira-kira amaliyah yang baik dan jelek itu abot pundi. Wong kados masjid ngeten mewah niki nek kita tasih kata maksiat niku ya Allah eman-eman. Masjid menika dibangun kersanipun para pengurus dan pemrakarsa niku kersanipun masyarakat niku lebih banyak ibadahipun sewaya-wayah Allah ngersakaken kita kondur niku sampun gadah modal amaliyah ingkang saged nglewati Shirathul Mustaqim niku kanthi gampil. Nggih. Dados menawi gur megah masjidipun niku mungkin panitia takmir dereng marem. Nggih, nek gur megah ngoten isu urusan duniawiyah nggih. Tapi berharap kanthi megahnya menika masyarakat niku saya remen kalian masjid. Terus rindu kalian adzanipun masjid. Namun sholat maghrib ngarep-ngarep rawuhipun sholat isya.
Niku dados masjid niku mangke dados pendukung panjenengan. Zaman kula sedaya ingkang sepuh nika riyin tasih ngaji sembahyang terlanggar ingkang reyot mawon. Rasanipun nikmat kok. Nggih. Ngaji niku turutan kalih lampu sentir niku nggih. Kalih mangkat beto oncor niku zaman riyin. Niku tiyang niku semangat ibadahi estu mboten kathah maksiatipun. Lah sakmenika dalan pun padang, masjid enten AC-ne, kula ajeng matur enten mike. Setiap saat wonten tausiyah kultum. Niki nak mboten saged merubah pola kita nangkih jenengan nak pun kedisian Allah ngersakaken jenengan kondur iku pun mboten saged balik malih. Kula niku nak etang-etang ketingalipun kok urip niku rada kesel nggih Pak nggih. Gawean niku mboten rampungipun. Urusan golek duit niku nggih ora ana rampungipun. Nek Gusti Allah nekdirke kula sugih niku ketriyen. Kula dados pegawai niku wit taun 94, mau 27 tahun. Kula niku nak dikersake Gusti Allah sugih mungkin nggih pun sugih. Kula dikersake mung cukup. Nggih. Tapi wonten sedherek kula sing kerjane gek 3 tahun niku sugih men kula. Niku bicara takdir nggih. Dados enten yang ngendika niku nak sikil gawe sirah, sirah gawe sikil. Siang dibuat malam, malam dibuat siang. Betek-betek aja ngelari rezeki niku wau. Nak Gusti Allah dereng ngersakaken jenengan tetep kados ngeten iki. Napa jenengan mboten yakin kalih pengalaman sing jenengan niku wau. Tapi nek Gusti Allah memudahkan nggih mboten kurang dalan. Artosipun napa? Nggih sampun lah. Gusti Allah memang mitrake ade kados ngeten. Mboten sah engko nek aku meh ngamal nak wis nggih, aku wis sugih. Arek kaji mangke nak wis sugih. Lah kapan sugih ya Dik? Nggih, ajeng maringi napa-napa aja berbuat baik itu dasar menuranda. Sak wontenipun sak nika diaturaken. Masjid nika mesti mbetahaken anggaran ingkang kathah. Mboten sah nenggo sak gadahi duit, gadahipun tenaga nggih tenaga. Nggih. Gadahipun kita kayu nggih kayu, semen nggih semen. Arta alhamdulillah. Nggih. Dados berbuat baik itu tidak usah harus menunggu. Niku sepindah nggih. Selaku Abdullah, Allah mengendaki biar sedaya menungso ingkang gumelar wonten donya niku mangke dados tiang-tiang pengabdi pada Allah yang bagus, yang baik. Di samping itu kita selaku khalifatullah, tugas kita niku damel ibadah sosial kalau nggih. Jenengan kedasaken ngrumat alam semesta niku sedaya sae. Jadilah kita umat muslim itu yang setiap rawuh dan komunitas itu jenengan orang yang disenengi rawuhipun jenengan. Amun tiyang ingkang boten diremeni rawuh panjenengan. Jadilah orang yang memberikan solusi pada orang lain, jangan menjadi beban orang lain. Prinsip nih nggih. Orang Islam itu harus begitu. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik manusia itu adalah yang bisa memberikan manfaat kagem sanesipun. Ampun jenengan dibalik senengane niku ngrepoti wong liya niku ampun ngantos. Nggih. Ini untuk menyempurnakan iman kita. Mangke ibadah mahdhahipun jalan, ibadah sosialipun jalan. Jenengan niku mangke nak sedo ditangisi. Mboten nak sedo niku malah alhamdulillah. Nggih. Niku enten sing ngoten niku lah. Niku awake dhewe niku mboten usah nengok kanan kiri ibda binafsik, dimulai dhewe mawon. Sing penting aku mandiri, tak ikhtiari nyambut damel sing estu tapi ibadah ampun lali. Sepinten ingkang kula hasilaken aja kula paringaken sekedhik. Maka jenengan sewaya dipun panggil Gusti Allah nipun mboten enten masalah. Siap ya Allah. Jenengan mangke injing, mangke dalu, jenengan pendet kula siap. Sebabnya napa? Kita sudah menyiapkan diri kita ini sebagai seorang abid dan seorang khalifatullah yang baik. Nah, ingkang kaitan kalian Isra Mi'raj ingkang punatren para yai wal. Dados semua ibadah yang Allah risalahkan kepada manusia itu bukan untuk menyusahkan manusia. Nggih. Dados setiap ibadah, apapun ibadah itu pasti di samping ada nilai ta'abudiyah, pengabdian pada Allah, pasti ada manfaat dan maslahatnya bagi yang melaksanakan. Nah, poso niku sedap malih dugi mangke sasi malih nggih. Niki mangke tiyang nak sing mboten pateh tetek niku dan kuat niku aduh poso meneh. Iki mesti rada rekoso kalih medun timbangane. Ngeten nggih enten.
Dia memaknai ibadah itu sebagai beban. Padahal semua risalah Allah nak jenengan pelajari itu hikmahnya kembali pada manusia. Sebab prinsipnya ibadah itu di samping ada nilai ta'budiyah, pengabdian pada Allah, kewajiban kita, pasti ada nilai manfaat dan maslahat bagi pelakunya. Salat misalnya. Salat itu ibadah utama. Awwalu ma yuhasabu 'alal 'abdi fil yaumil qiyamah as-shalah. Parameter ibadah itu salat. Tapi belum manusia, belum semua kita yang hadir ini menganggap sholat itu kebutuhan dan kenikmatan itu belum. Mungkin termasuk ulo mungkin. Masih menganggap sholat ini, mas, teko meneh azan, dadak demek banyu meneh, adem-adem. Wayahe Isa niku rak sekeca sare Pak. Mung siangi nyambut damel niku nak mun Isa wonten niku sedih ya Mbak Ibu. Poso nggih ngoten. Kan zakat itu malih ya Allah. Urip pun angel kok ngene kan ngeki zakat. Napa malih zakat mal. Titenane gampil. Nak jenengan tasih menganggap ibadah ini seperti itu menjadi beban jenengan. Ini harus perlu didandani jenengan itu dalam berislam. Enten sing perlu diluruskan panjenengan. Sebab setiap ibadah itu jenengan nak ngertos nggih. Iku kebutuhan kita. Allah enggak butuh dengan ibadah kita. Kita yang perlu beribadah karena untuk menguatkan keimanan dan ketangguhan kita. Salat misalnya pun paling boten. Firman Allah, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat yang benar, salat yang mengetahui hakikat, yang tahu hikmah dan dia itu ikhlas, itu akan mampu mengendalikan manusia pelaku salat itu dari perbuatan keji dan mungkar. Niki dereng saged do nyatok niki Pak. Kok iso ya? Hubungannya apa? Itu firman Allah mboten mungkin teringkari nih Kak. Yang kedua ada firman Allah, tak cuplik ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Barang siapa yang zikir kepada Allah. Salat itu zikir sebenarnya, doa. Tatmainnul qulub, maka hatinya akan tentrem, akan ayem jane. Hikmah dua besar sholat belum hikmah yang lain, karena di sana ada toharohnya, ada kefiatnya sholat, ada zikirnya, ada ubur rampe sholat itu, dan sholat itu macam-macam, ada yang sunnah, ada yang wajib, itu semuanya itu ada hikmahnya. Nak jenengan pun ngertos simpul-simpul niki Pak, sholat itu menjadi kerinduan kita, saat kapan sholat itu mau datang lagi. Nah unggahnya dhewe niku nembe salat tasih beban mungkin nggih. Rasane jek rada abot niku berarti kita ini memang perlu itu. Sepindah malih ibadah apapun nggih. Itu pasti ada hikmah, ada manfaat kagem pelaku-pelaku niku. Zakat itu sifat kedermawanan. Orang sudah punya jiwa dermawan niku Pak. Ajeng maringi mboten usah nenggane ade didet akeh mboten usah. Rasane plong nek saged berbagi kalih tiyang senes. Rasanya itu sedih, empati nek saudara kita yang kurang. Mboten egois niku angel membentuk ini, tapi kalau Islam itu membentuk jiwa-jiwa kedermawanan, sensitif terhadap kebutuhan senes, ya Allah luar biasa. Nggih. Kula mboten tegen Rasulullah niku nek ajeng dahar sak roti mun enten yang nyuwun diparingaken. Beliau lebih merasa kenyang memberikan orang daripada kenyang sendiri. Lah unggahane dhewe ini mau tekan mriku napa dereng? Padahal kita diarahkan ke sana. Itu belum ibadah sosial yang lain. Kenapa Allah melarang zina? Mengapa Allah memerintahkan nikah? Mengapa Allah melarang orang tidak jujur dan jujur diperintahkan? Itu semua nanti kalau dilaksanakan, itu kembalinya ke kita semuanya. Menjadi seorang muslim yang tangguh itu karena praktek-praktek ibadah menikah. Ini makanya kita tugas kita Pak sesarengan nggih maos, nggih menggalih, nggih ngambil iktibar yang lain. Pripun salat menika menjadi media kita pada Allah. Jenengan yang sambat kali sinten sakmenika. Wong yen yang sambati niku jane nggih kiambe sambat. Pimpinan panjenengan belum tentu pimpinan jenengan niku tidak punya masalah. Masalahnya lebih besar. Jenengan jeneng nuntut Pak Yai nyuwun sewu, Pak Yai juga punya masalah. Karena beliau itu manusia juga. Dan kita hanya satu yang kita jadikan tempat untuk itu hanya kepada Allah. Nah gantolan ini pun bener, insya Allah kita ini akan bisa.
Nggih, salat jadikan masjid yang sudah mewah ini sebagai media salat yang betul-betul menjadikan kita ini khusyuk. Nggih, khusyuk niku nyuwun sewu Pak, sampai tujuan sana itu medianya macam-macam. Ada yang dia memahami bacaan-bacaannya dan dia ihsan seakan Allah itu di hadapan kita. Ingat kematian, kemudian ingat dosa kita, ingat surga dan neraka. Itu bisa mengantarkan orang itu sholatnya khusyuk. Dan satu dengan yang lain itu beda cara mengkhusyukkan sholat ini. Kula niku sing penting urusan dunia, nak pun sholat Allah Akbar, nak saged niku kula tinggal kene mboten saged. Tapi paling mboten nak kelasnya sholat awam ngoten niki mboten sak 100% nggih. Mulai takbir sampai salam ingat terus. Tinggalipun kok nggih. Sinten manut ati angel kecuali Rasulullah mungkin nggih. 50% yang kemutan Gusti Allah nalika sholat niku. Bacaan kita baca, kemudian kita ini baru apa sekarang ini? Yang kita sembah itu siapa? Dan saya harus bagaimana? Itu mungkin jenengan mboten 50%, 100% itu mun saya. Iki Gus Habib Lutfi ngendikanipun takbir kalau salam kemutan tok niku menapa? Sebab kita ini banyak maksiat. Ya. Kita ini tapi nak jenengan unggahane dipun minggahke sekedhik. Niku luar biasa. Nggih, salat harus kita jadikan media interaksi kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Mboten klien itu Bu, salat niku harus diperbaiki terus, nggih. Ditambahi kalih salat sunahipun. Nggih, salat sunah niku ya Allah, nek kita mampu itu bisa menggerakkan jiwa kita sekalian untuk menyempurnakan salat wajibnya itu, maka yang ada cuma pahala dan pahala. Kalau nu pengen karep pun ampun bar purna tugas niku pengen ngoten niku. Kirangan Allah ngersakaken napa mboten, nggih. Karena kalau masih pelayan ngoten iki biasanya pun tok tasih rada rongeh ngoten biasanya nggih. Ingkang terakhir pun Isa niku nggih. Kula pengen dalam praktek beragama. Nggih. Orang beragama niku kedah ngertos misi utama Islam dirisalahkan menika. Islam niku rahmat nggih. Membawa kasih sayang, membawa kedamaian, membawa nuansa yang menyelaraskan. Ampun ngantos orang menjadi seorang muslim itu hidupnya lebih kacau, itu jangan sampai. Kita ngertos sak menika kathah aliran-aliran. Kathah guru-guru yang sumbernya juga macam-macam. Dimungkinkan panjenengan di masyarakat nanti banyak sekali praktek-praktek agama yang berbeda. Terus nggih Pak nggih. Sak keluargane wonten sing ngajine mriku salate ngeten. Sing mriku taklime dadose ngeten. Niku mun umum. Dan ini tidak sedikit memicu konflik di dalam internal rumah tangga atau di masyarakat. Kementerian Agama punya kewajiban menika. Kula nyuwun panjenengan dados tias muslim kalau ibadah niku kedah beto prinsip pokok dasar beragama. Agama ini tujuannya pun sepindah Pak, rahmat. Kehadiran orang muslim itu harus memberikan kenyamanan, kasih sayang, saling membantu. Yang kedua, agama ini datang untuk biar hidup kita ini teratur. Menurut kaidah-kaidah agama dan sosial. Yang ketiga, agama ini mandap tentunya ben menungso niku tertib. Kalau kita ingat maqasid tasyri' ya. Jadi agama Islam datang itu satu untuk menjaga agama, menjaga akal, menjaga keturunan, menjaga harta, awalnya segala Pak. Semua dijaga semuanya biar ini bisa. Kenapa ada nikah? Biar jelas, oh ini anaknya si A, ini anaknya si B. Kenapa kita dilarang zina? Kalau zina kumpul kebo itu tidak jelas anaknya siapa. Misalnya ini gue. Kita minuman homer itu dilarang, narkoba dilarang. Karena menghilangkan akal itu orang pasti berbuatnya tidak terkontrol. Maka Allah melarang menjaga akal, menjaga harta. Maka ada zakat, ya, kemudian ada pajak, itu semua menjaga harta kita sebenarnya. Nah, kalau sekarang ada praktek-praktek agama di masyarakat yang macam-macam kalau dia bikin keresahan, dia menyalahkan orang lain, mengatakan saudaranya kafir, amaliyahnya bid'ah,
Dia selalu bikin kekacauan dengan mengatakan saya yang paling benar, itu yang mengaku muslim tapi dia tidak benar Islamnya. Karena Islam datang itu tidak untuk membunuh orang lain, tidak menyalahkan orang lain. Kalau berbeda itu biasa. Monggo jenengan menawi ajeng salat ngeten modele monggo. Kula ngeten. Nggih. Tapi kalau dia klaim bahwa saya paling benar, tafsir saya paling benar, meskipun dia seorang ulama pun, ya, kalau prinsipnya boleh Pak, saya ini paling benar boleh, tapi jangan katakan bahwa saya paling benar. Karena fikih itu adalah dalam ranah furu'iyah, itu adalah tafsir. Tafsir itu adalah produk manusia. Nah, teksnya Al-Quran itu jelas, mutlak, benarnya. Inilah kelebihan Islam. Kalau Islam itu semua umat bisa menafsirkan. Kalau agama lain, kalau nggak tokoh agama, agamanya nggak boleh menafsirkan. Maka terbit tafsir-tafsir Al-Quran yang jumlahnya ribuan. Kalau itu produk manusia Pak, Bu, ini pasti relatif. Jadi mungkin tafsir yang ini karena dia hidup di sana mungkin beda, karakteristiknya beda dengan Indonesia. Yang di sana mungkin berbeda lah. Ketika berbeda produk manusia ini, kita harus mengikuti ya teladan para imam mazhab misalkan. Ya, ketika Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali ketika dia harus ke masjid masing-masing tidak pernah saya paling benar. Nah sekarang ini beredar sekali. Banyak saya teman kita yang seperti itu. Maka kami berharap panjenengan dalam praktek agama harus menerapkan moderasi. Moderat di dalam praktek agama. Moderat itu atau disebut apa Pak? Moderat itu tidak terlalu ekstrim, ya, tapi tidak gampang itu loh Pak. Nah, sepenting kan menghadap kiblat. Sepenting kan hatinya nyambung insya Allah. Tapi jangan mengatakan bahwa kami kalau nggak begini, ya, ngangkatnya tangan begini, kamu itu melanggar dan menyalahi sunnah Rasulullah. Nah, yang di ngoten kene kira-kira jenengan panas mboten? Sembayang wis tenanan, nggih ta nggih? Enten tiyang dugi anyaran kalau wingi nggih. Jenengan niku nak sembayang kok ngono iki bid'ah. Ngoten niku harusnya ucapan lisan enggak begitu, jangan seperti itu. Ini untuk menjaga kondusivitas. Silahkan jenengan model kayak apa. Kalau tidak suka dengan kunut, ya ikuti. Jenengan nanti berdiri, tidak usah kunut. Ya. Tapi tidak usah mengatakan kunut salah, itu tidak usah. Jenengan nanti insya Allah akan terus berbaur dengan model-model Islam yang modelnya luar biasa. Yang kita pesankan jenengan tetap istiqomah. Ikut para ulama. Tetap ngaji, jangan ngaji hanya satu jurusan, apalagi ngaji lewat YouTube. Ya. Jenengan tidak digorok niku repot. Derek ingkang sampun sepuh-sepuh niku. Insyaallah akan terangkai ilmunya dengan Rasulullah. Misalkan kita istihad ada salahnya, insyaallah kita dimaafkan oleh Allah. Karena kita manusia yang lemah. Tapi yang penting niat kita ini Pak. Kita ingin Masjid Al-Fatah ini menjadi masjid yang kondusif. Jamaahnya ngrembaka estu. Saged menghantarkan sebagai pribadi-pribadi ingkang seorang abid dan khalifatullah yang baik. Nggih. Insyaallah kita niku nak sampun menyadari menika rasanipun asli dipendhet Allah kapanpun kita niku siap. Nggih. Lah jenengan mboten siap nggih tetep dipendhet ajeng pripun malih nggih. Hanya ajeng semoyo pripun wong Gusti Allah niku mboten tau sanjang awake dhewe niku. Paling jenengan nggih diratapi keh keluargane wong. Urung apa-apa kok wis dipendhet ngoten. Lah Gusti Allah kok dilawan ngoten nggih. Mila jenengan nggih niku wau tugasnya menyiapke mawon. Sareng-sareng mumpung masjidipun sampun sae niki momenipun nggih Isra Mi'raj kala wau. Nek cita Isra Mi'raj niku rada dawa masalahipun. Kula sing mboten anu lah. Nggih, nek dibaca sejarahnya ternyata salat itu tuh bisa 5 waktu ini memang proses Rasulullah menerima dari Allah memang luar biasa. Pasti ada hikmah yang orang agama lain tidak akan punya seperti umat Islam. Nggih. Sugeng dados pribadi-pribadi ingkang soleh dan soleha. Masjid menika saged ngrembaka, sagedipun makmuraken sesarengan. Jenengan nak dereng saged tanglet mangke saipun ibadah. Nak saged ngampun tiyang sepah mawon. Nika generasi menika kedah ngoten nggih. Tiyang nem-nem sakniki namung dikendalikan lewat masjid nggih. Kula nyamari niku. Kula nggih titip ugi nggih.
nak riyen ten SMP SMA tasih ten Wonosobo tasih pakem ibadah salatnya. Tasih kados tiyang sepai. Tapi nak mun kuliah kula mboten jamin. Ten mriko kathah estu rohis-rohis niku ya. Penangkap-penangkap itu yang mereka punya misi, nak salah mengikuti kajian-kajian putra jenengan wangsul mun benten. Praktek agamanya dan tidak akan hormat pada orang tua. Itu kathah cerita. Karena mereka kalau halakohnya tidak sama dengan dia, meskipun itu orang tua, tetap itu harus dijauhi. Mboten mana-mana jenengan. Nggih. Maka doktrin-doktrin itu jenengan kuatkan mulai saat menika. Nak sampun kuat ki ambek jen kuliah ten pundi mawon, kerja ten pundi mawon, tetep pakem niku. Tapi nak jenengan Qur'ane dereng jelas ngajine mboten pakem, medal keng mriki mboten jaminan wangsul tasih kados anake panjenengan. Maksud kula keyakinan dan praktek agamane ngoten nggih. Nggih, ngoten mawon kula kinten para rawuh estu kula nyuwun pangapunten. Bila ingin kula matur nggih pokoknya matur mawon nggih. Tapi kula remen iki silaturahim atas nama Kementerian Agama, kalau tertolong terdukung kalian takmir masjid. Sebab kalau gadah tugas niku meningkatkan kualitas pemahaman dan pengamalan agama. Napa mungkin kalau niku ajeng ningkatke pemahaman, nak mboten dibantu kalian takmir, para yai, mboten mungkin. Mila kula mung isine mung matur nuwun tok niki, matur nuwun atas masjid mboten dibantu pundi-pundi dari swadaya masyarakat kados mekaten dadosipun. Mugi-mugi dados amal jariah panjenengan. Mekaten kirang nyuwun pangapunten ahlul kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.